Halo sahabat YouTube semuanya, selamat datang di channel kamu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Saat ini saya mengajak Anda jalan-jalan ke kota Slogoimo, dan ini saya sudah sampai di Slogoimo pukul 5.30, dan ini saya akan mengunjungi Pasar Doplang. Pasar Doplang di Desa Pandan, Kecamatan Slogoimo, Kabupaten Wonogiri. Nah, ini sudah sampai Desa Pandan, Kecamatan Slogoimo. Mau tahu suasana di Doplang? Ikuti terus ya video kami. Kalian kabupaten panjenengan pun kanthi sanget masukan saran dumateng pengelola peken ingkang langkung lancar panjenengan nyiapaken arta panjenengan ingkang badhe dipun tukar koin. Doplang dereng Abiyantara gempil kamardikan lan saknetipun menuju kepareng rumataken sedaya jajanan-jajanan ing sabodo-bodo. Ayo pelanggan Doplang, ayo enggal-enggal tiba winiti legaklah kabeh pelangganira mengko apa mangke ingkang sabubaripun lintu arta saged dilengaken nggih kan kula monggo diperlajengaken. Sebelum malih kita berlajengaken paham kepada ibu sedayapun. Oje menika hubungan saking besi kelaikan Pak Parman lho film ngaten nggih. Oje saking sangat kali ngaten pangapunten kegantungan kalian kau sak mangke nembe dipun buka kirang langkung tambuh nemen. Kula lajengaken Kebetulan dumateng para pelanggan yang sampun kepareng jumen Doplang sak mangke sedasipun barang kanggo wujud nglampahaken sedaya jajanan kuliner Pak Bu. Kaliyan sedaya lakukan terkait kuliner Doplang nembe kelampahan kirang langsung kalih bulan. Haripun ceritaken Pak Mangke pramrayos dinipun Pak Mangke dipun ceritaken. Pak Sis. Nggih. Sudah malu saking tadi. Merendah Pak Korunku. Meliput-liput sampun kepareng tumbak jumeneng. Salah bebusan peteng kuliner Doplang ing mriki. Saking punapa panitia namun saking ngaturaken sanesipun hanamu dipun lampahi dinten Ahad kemawon. Dulu saking para bapak ibu menika kalau betul mangan kalau Urat kasih iki. Usah. Ada ngelakonin botol. Niki nggih. Belum.
Tinggal sampai datang sekolah atau datang itu dokumen kata untuk menunjukkan sampel dengan dokumen kata dokumen kata dengan kepentingan dari ulang ucapkan kemudian bagi tentang kata-kata rumah auto Dia ketok. Tangan lah. Minggu kalau wingi tak terimipun kawasan kaya katen menika transaksi kangge harta saking para bapak ibu menika sampun lumebet kirang langit.
Woi, woi, woi. Ayo, bro.